apa ya, Mbak? Ribut kayaknya kaya apa, Mbak Mane? Pekoro, api mancing. Mancing ki suarane wis kaya sak RT ngono kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Endah Rati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Oke, guys, yo. Jadi sesuai di judul iki bakalan gawe konten gawe miayam ala Bulik Dewi. Jadi Bulik Dewi kuwi wingi suamine Om Toyo lagi bar berangkat ning di Semarang. Semarang meneh. Numpak motor anyare Salwa, jadi Salwa bener anjal, guys. Seperti biasa, nangger orangnya ayahe, Salwa itu sudah menjadi jati dirinya sendiri. Jadi ini kayak ngono kuwi. Ini berubah ini pemirsa. Ini menjadi anak rumahan. Terus guys, ini keseruannya ya, ini kok bakalan tak dohno bumbunya apa aja. Jadi disimak, gue kalian sing pengen gawe mie ayam di rumah, kok iso ditiru resep-resep dari Bulik Dewi, oke? Okay? Cus. Tak jane iki masak umpamane nganggo kuwi lho, Wah, nganggo jarong merah. Nganggo carane di EBM ngono paling penonton setia Endah Rati paling emosi ngono ya. Lah ngono ki menuangkan air menggunakan jaringan. Terus tepung dikek ning corong. Terus ujung-ujungnya ditumplek. Aku pengikut setia di EBM pemirsa. Jadi tidak usah setia. Kamu tanya tidak. Bagaimana sabarnya sabar diriku. Wes guys ki, bumbu-bumbune lagi disiapno karo Bulik, mari kita langsung cus. Bune guys, dadi ning kene enek brambang, bawang, terus enek mrica, kemiri, jahe. Iki dienggo apa, Mbak Wi? Bumbu sing dienggo apa? Ayam. Ayam. Oh, dienggo ayame. Sing ayam kecap dienggo mie ayame kuwi, Mbak yo. Iki tumbar iki. Wes yuk langsung. Ulekno wae, Bunda. Ganjek. Iki dadi anake Bulik sing sijine wis ilang, guys. Iki mau sajane aku ape melok. Mancing. Ape melok mancing, tapi iki urung anu. Urung pasti. Urung pasti, maksudnya iki entuk apa ora ngono lho. Jadi dimu mbek kanca-kancane. Mancing iki urung ora ya pasti ora. Maksudnya panggone biring yo ora anu, Mbak. Ora meragu apa meragukan ngono lho modele iki. Terus untuk diapakno, Mbak? Mie ayamnya? Digongso, terus dikei apa? Kecap. Ono ya. Gula abang. Kita kerane sesuai selera pemirsa masing-masing. Nah, iki guys, jadi gue kalian paling sing menjadi penonton setia dan penonton lama channelku, channel Mas Dimas, mesti podo ngerti kisah cintaku karo Mas Dimas. Kisah ini jajal aku ya penasaran. Jadi, nah aku ini ponakane jenengan nih, Mbak. Ponakane Bulik urung pernah roh ceritane piye Om Toyo karo Mbak Wi jaman semono kuwi iso bertemu, guys. Jajal mari kita tanya. Ben karo sekalian Mbak Wi gawe bumbu terus cerita tentang kasmaran ngene kan engko mesti masane saya enak. Pertamane piye, Mbak? Jenengan ketemu Om Toyo kuwi ning ndi ceritane? Ning syukur-syukur. Biar kan ini yuk kakak kelas aja. Kakak kelas SM. SD, SMP, tapi nah SMA nya ga SMA, apa ya SMA lu aku sih masih kecil. Terus nyewis. Oke, maksudnya ada sing naksir di sini nonton apa jenengan sih? Kalau kan nyumbian kan ketemunya nih gue nih kan konter Mbak Sus. Oh, ya apa nih konter nih ngenet mbak kan ceritanya ini ceritanya kan kayak mirip pura ayo aku ternom nih dia nih kuih lo dulu HP dari Mbak Sus deh terus kami juga sayo aku ngono beratus Rono ki kesana ya no yo dalam ki om uti pas tuh pulsa pulsa terus kan aku lihat kepongin kan dia sih gitu nyanyang ngono model iki ganjen ya terus Mas Ut ngene iso ae lagi kuwi pas kuwi kenal ya wesan ya lek Rit kenal kan tanggane kan ya kenal terus anu kayak ning ndi Mas ning Malang Mbak terus Mas Andi ning rumah ngono tak kok terus pokoke ngene basa-basi ngono lah heeh terus sing ganjen lek Rit tak sentok jenengan ayo Lek kan saat itu kan posisi di Junda. Oh, tak kira podo-podo lajange ya. Terus ya, digethok terus sampean. Enggak. Terus aku jelek nomornya Mas Andi itu.
Ya, iki nomor Mas Andi malah putih dengan pokoknya ya piye ya. Iki nomor Mas Andi, iki nomor Mas Geng, iki nomorku, pilih ndi ngono. Terus ya wes. Tuker-tukeran nomor HP ngono. Ya pokoknya ngobrol-ngobrol biasa wong karo tanggane. Ya piye ya? Berawal iki ya kayak jaman biaya SMS SMS di ngurung enek WA pemirsa di jaman kaya ngurung enek WA jaman biaya bisa SMS tako kabar, tako keadaan mau desa gaduh, aku emangnya perangkat desa emangnya sensus penduduk bahasa ini bahasa-bahasa ini ngurung terus ngurung ini naik IB ngurung ini yuk yuk iya udah pengen ngemi apa bakso paling mau no kue ibe apa mbak? Ibe sih kentan ibe ini prae ngono oh yes pokoknya laki ini ngomah ngono ya terus iya wes tas masuk teki ya jenenge piye ya moro-moro ya timbul gerembul apa dah gerembul-gerembul dah yuk, kemarin-marin ya terus, nyambung, nanti ngobrol nyambung. Jaringan dia pacaran karo Om Utoyo berapa lama mbak? Paling setahun. Setahunan, terus dihalalkan. Iya, setahun. Gak apa-apa mbak, sedolong kas aku ya apa nyusul. Insya Allah, amin. Aku buat tekoi pemirsa, mbak Indah kapan nikah hon. Jenenge wong wedok ya yang ngenteni wong lanang ya mbak. Wong wedok ki tugase iku manut karo wong lanang. Upamane wong lanange urung anu ayo piye kudune sing buat tekoi ya aja aku sing buat tekoi kudune sing pihak lanange ayo ngono. Heeh. Ya wis lah. Kayen zamane Mbah Kong sih. Anu tau sih anak tolong, saya kita kok ini mas, karpe sama nih ini kiopo kan menurut tau, terus bodoh di dini, bodoh dewasane, sama nih wes anak kerjaan, niatnya piye, niatnya julanan, po serius, apa piye? Ya om kan ya tegas om, kalau nih niatnya serius, ngene. Ya kan maksudnya apa? Pokoknya jangan menjelaskan monolog. Ya menjelaskan. Umpamanya Om Toyo seneng tenan karo bule, Dewi. Ya artinya memang untuk serius bukan untuk main-main monolog. Terus akhirnya Mbakku mengizinkan, ya wes serius yo. Wong tuane kok rene, kan ngono indah. Ngono. Yes. Ya akhirnya terus yo akhirnya anu. Tapi mbak, di sekian banyak aku kerungu-kerungu iki yo. Deke Om Toyo iki sing nyenengi yo bagi. Tapi kenapa Om Toyo itu memilih dirimu sebagai pendamping hidup? Ayah, kok ide. Idulah. Maksudnya Om Toyo iki awake iki kekerapi ora selembu saiki. Kan gumroh wae. Salwa biring yo ngene pemirsa Mas Sami. Iso-isone salwa tekok ngene kan delok-delok foto nikahe Om Toyo karo bule ya. Iso-isone ngene. Lah aku dek ora enak aja. Lah kowe nek enak yo dadi anak haram ya. Utuh ora ngene. Yo. Ya terus ora masuk dek. Masuk. Foto nikahe ayo ketokan. Ayah dewi bisa dibully guys. Guys, ya seperti itu pokoknya aku yo jaluk donga muga-muga aku karo Mas Dimas padha-padha dilancarkan dadi ben. Amin. Yo kaya ngono kuwi jenenge wong wedoki ning dinding-dinding ngenteni dan dirimu kabeh yo maksudnya wis dadi saksi aku karo Mas Dimas pacaran suwe wis 4 tahun kuwi yo ora nganggur tok dadi pamane ki yo bahagia no wong tuwa iso kok ngene merubah kehidupan sedikit demi sedikit sing kasarane umpamane ora duwe mobil iso tuku mobil sing maune kepanasan terus kudanan ning-ning-ning saiki alhamdulillah ora panasan ora kudanan dadi iki pamane pacaranku karo Mas Dimas yo membuahkan hasil no pemirsa dan mengutamakan keluarga dadi alhamdulillah rezekine padha dilancarno dadi aku yo wis iki wis insyaallah wis tanggungane wis ameh rampung kabeh iki karek ngenteni interior, interiore bering ya wis tak anu guys, wis tak ewangi. Dadi yo dongane ae pokoke insyaallah. Muga-muga iso secepatnya. Tapi kan yo jenenge wong ki duwe target dan planning ya, Mbak. Butuh proses. Nah, planning, enek sing lagi kenal sak ulang-ulang terus dadi pancen yo takdire kok ngono kuwi guys, ngono. Dadi
Dalane iki pancen koyo ngono kuwi. Lah nek dalanku karo Gusti Allah, ambek Mas Dimas dikei, oh ya kowe kudu ngene, kudu bahagia nang keluargane mesek, kudu melalui proses ngene kan beda lagi. Gitu. Jadi itulah cerita Bulik Dewi, wah mengerikan gringgong. Enggak usah terlalu banyak. Ngono iki nek pacaran iki ning ndi, Mbak? Ning alas apa ning ndi? Ya wong ning alas enggak. Ning ndi? Oh ning panggon bakso-baksonan kuwi mang. Ya ora kan biyen kan maksudnya kan Mbak Dewi kan isih ugung wani cerita basis dele-dele ya nek pacaran iki budale aku nggo motor dhewe aku nggo motor dhewe terus COD ngono ning laju opo ning ning ndi ngono pokoke janjian kene ngono terus ndik nek apa jenenge nek saiki ndelok Om Toyo iki kan wonge iki maksudnya iki tegas ngono ya Mbak maksudnya iki guyone iki yo ala kadarnya ngono pas pacaran ambek sampean kae romantis apa biasa ya, apa? Ya biasa yo. Pokoke petok ngene yo ngobrol biasa tapi bermangan wis mulih ngono tok. Wis ngono. Lah de padha karo aku mbek Dimas. Mas kan tapi nek Dimas kan wonge pancen lucu, ya, tapi cuma yo ngono nek metu. Nek de iki gak, maksudnya iki malah datar ngono lho. Yo wis pokoke sih de nek muni kan ngene to. Wong senenge gak perlu maksudnya terlalu ngubar. Aku cinta kamu ngene iki gak. Sing penting perlakuan yo bener. Percuma Mas teh gombal-gombal tapi kayak nek buktine. Bener-bener. Makane pemirsa ngerti dhewe to Mas Dimas nek ning kamera kuwi cuek, sok cool, sok jaim, tapi ning chat ning pas ambek berdua ngono kuwi ya bucin ngono kuwi. Pancen enek wong sing tipe sing ora gelem ngetokno ya pancen enek yo, Mbak. Kan wong kan dhewe to, tipene dhewe. Ya begitu, itu cerita sedikit. Ya oleh kepe masak tapi malah mengulik-ngulik cerita. Gimana aku pembahasanku emang yo langsung spontan, guys. Ora nek koyo tak rencanakno, Mbak, aku ngene-ngene yo ora yo, Mbak, yo. Wis, ki langsung ayo lanjut masak kan mang kok men nganu ora barbar iki kok masak mie ayam. Ki ditani pemirsa iki resepe Mbak Wi. Nah, jadi bumbu-bumbu sing wis diulek karo Bule nek mau langsung digongso, guys, yo. Kuwi nggo balungane karo ayame nek mau juga wis digodhog. Minyaknya pancen kudu akeh ngene ya, Mbak Wi. Jadi ben ora cepet gosong ngono lho, guys. Iki digosong antek mateng, guys. Iki mau berarti urung ditambahi koyo uyah gula niki dereng. Oh, kan ben ora ana kate. Kayak gula koyo uyah koyo penyedap lho. Urung kabeh to, jadi mau digosong to. Setelah itu kita masukkan, guys, balungan tadi. Ini ternyata balungan tok, guys. Dikei salam, ya itu enak. Dikei godong salam, taro dikei sereh. Jadi kan ambilnya wangi. Ulang itu ambilnya masih wangi rasanya. Terus dikei kecap. Uyah. Gula, Mbak Wi. Gula. Wah, ambilnya seger tenan, guys. Guru-guru dikei sereh dulu, ambilnya. Tapi dia mau sih. Saya lagi apa yang gawe mie ayam sih wes suwe kaya pemirsa. Tapi oh, lagi sempet cek iki karena. Belan kan ya? Oh iya iya, belan kan terjadi keundur keundur. Oh no, kau iseng mbak aku sih anu terus loro. Iki tapi yang mulai nganu mbak rasanya kok ketarik nganu. Iya, mereka pengen jahil kan tujuannya untuk merapikan aja. Nah, iya merapikan, jadi pancen gue mangan apa-apa sih, urung sih, menurut saya, prai sih. Skip sih. Jadi emang aku esok emang yuk mau makan lontong ngegrep tapi tak bilang lo repa soalnya repa dik mau tak periksa no jadi saat takon sarapan terus mau dia bace toh ini cepu mbak repa dia mau tak periksa no nih goni bidan Bu Lili konoi ternyata samurate dhuwur pemirsa obat samurate apa pemirsa sing ngalami ae aja men obat pil-pilan ngono ki lho. Repa yo ngono. Ketoke anu pindah apa? Godhong yo ya, sersat. Oh, godhong sersat. Iya, iya, aku yo tahu, yo tahu krungu, Mbak. Iya, Mbak. Heeh. Cek enom guys marai. Mari yo pas ning Malang kae pamane iki yo ra cepet dodolan. Bayu. Mangane iki sak karep ora nek semerhatokno pas ning Malang kae dadi paling yo duwene ra cek sak iki. Bu kalian juga kesehatan guys, yo pokoknya dimanapun panjenengan berada. Ini ditunggu sekitar berapa menit, Mbak?
Pokoknya rasa ikan itu coba matang kan biar meresap. Oke, ditunggu sampai meresap dulu, guys. Oke, penampakannya seperti ini pemirsa. Itu cek kurang ditunggu nih, Mbak. Kurang. Tapi biasanya juga kental ngono iki enggak usah. Enggak kan maksud aku gak gawe kuah, Mbak. Oh, kayak gawe kuah, jadi kok sekalian kuah iki. Sesuai selera, Mbak, ya. Sesuai selera. Makanya itu toh nggih kuah barang dikental no, tapi nek iki satu kali kuai kan loh, berarti ini jadi cici karo kuai guys, soalnya Mbak Wi orang gawe kuah. Nek sawine guys, sawine karek godok, delok ngene anggrepe nek sing maem ku Mbak Wi yo. Terus kene wong aku lagi bar kang ngene Indomaret iki mrene nganggo durung darat iki. Soale ora duwe mie sing kanggo tenan ngono ki lho. Nek sing tenan ngono ki tukune ning ndi kene aku ora tau pemirsa. Mbak Wi ora ro, dadi iki aku gawe malah ora ro. Lah iya, Mbak Wi ora ro, Mbak Wi ora wong kene, dadi nganggone iki lah. Dan kenapa nganggo iki sing ngongkon Mbak Wi, guys? Kenapa Mbak nganggo iki? Enak. Karena enak pemirsa nganggo mie burung dara. Bar iki kok bakalan di-review pemirsa grenggong tenan pokoknya. Iki Mas Dimas engko bakalan jemput aku, guys. Mbok HP dijak. COD HP mbok dijak mergawe apa wis manut ae. Jadi kok bakalan tak review karo Mas Dimas nek rene, oke? Wis piye keseruane bakalan enak ning part 2. Seperti biasa setiap hari ada tetangga-tetangga sing nganoni anu pemirsa pelem. Jadi iki oh kae padha nggothek kae bojone Mbak Nur wis ben pokoke sing pengin pelem ndeng mek pokoke oleh dipangan kene oleh digo muleh wis pokoke digo bareng-bareng pemirsa ben padha ngrasakno kabeh. Ki kebanyakan sing ngrene ya sing ora duwe wit pelem, nek sing duwe wit pelem dhewe ya padha ora njaluk, njaluk ya ora apa-apa. Tinggo bareng-bareng ngene kan wis. Grenggong pancen lah wae kalau pemirsa wae pancen iki ping grandul. Dadi wae alhamdulillah makane angger nek sing cuwiblok ngono ki tanggoku gagenan oleh kroyokan. Ayo penutupan Salwa, penutupane okay. Saiki Salwa terus pemirsa. Oke, segitu dulu konten kali ini. Jangan lupa di like, komen, dan di subscribe dan di share sebanyak-banyaknya di komen. Tunggu di nongol, moga-moga diparingi seger waras, panjang umur, sehat selalu, rezekinya lancar. Apa mana? Sing bubu-bubu apa? Sing urung maam dang maam. Ya maksud tuh madek nyedok-nyedok. Sing urung maam dang maam, sing wis maam yen dang tambah maam maneh bene makin kuat. Sing lagi sakit. Sing lagi sakit dang muga-muga cepat sembuh, sing sehat. Jaga kesehatan untuk pejuang garis 2. Moga-moga diparingi momongan yang soleh-soleha. Sing saged ngangkat derajate wong tua. Terus pokoknya doa terbaik untuk panjenengan semua pemirsa. Mohon maaf jika ada perkataan ataupun perbuatan tingkah laku dari keluarga barongan yang mungkin menyinggung atau menyakiti hati panjenengan semuanya. Mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Oke, pamit. Ditunggu konten-konten keseruan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.